Warok gebres. Warok kan juga manusia, Mas. Terus angger kudane ana gebres. Monggo Pak Mariono. Ini sampun di depan tadi, Mbak. Nggih.
langgam ki garape gejol ki ya kepenak ya. Kepenak lho iki pengendang iki pemain tenis meja kok ya. Oron. Ora nyambung ya. Pengendang tenis meja. Oh, Dek Joni, dasare si Joko. Isik Dadi Joko. wis ruso, Mas. Tapi ngomong-ngomong saiki nyedaki bocahe wah jan iki. Wah. Piye to riri? Mulakno. Piye to riri? Biasane orang nganggo sendal jinjit terus nganggo sendal jinjit. Kita iki lagi PDKT. Lah iya. Terus ngepyuk mripate ngene. Oh beleken. Tak kira nak ngepyuk. Nggih. Sampun lunas. Nula dalah ku Dek Febri santai. Tenang Dek Febri, iki lho sak tas. Lah iya. Mas Toto ki piyakine nyanyo. Kok tak jalukke Mas Mariono. Aduh, Sing duwe yang punya simpangan Depok itu beliau. Wis pokoke purba wase wonten sampean Mas, aku pasrah bongkokan monggo. Wong agung ing ngeksi Rasuleng wes sewe ra ketemu bidadari Mas tawan Toto mini. Asmoro. Mboten sah grogi Kang Mas. Ora kok suwe ra ketemu sampean kok melandredeg aku. Lah ngopo? Wong bintange Grogi to. Sanggar Buana ya di Jare sini sapa? zaman dhisik. Jare sapa? Saiki isih mambu-mambu. Saniki pun sepuh. urung wong isih muda belia kaya ngono kok ya sepuh. Pun sepuh Mas. Kepati Hamar Sudi Wis aku kok pokoknya aku kelingan Mas Kepyo. pundi? Engko sik tak cerita. Piye? Aku kelingan Mas Kepyo waktu main di Taman Mini. nggih. Tak onceki klambine kabeh. Terus? Jebul kur sak cuthik awake iki. Dek ketoke kene ya puas banget iki. Tak kira nak goretotan iki tenanan iki ya. Lah kan Puas menyiksa dirimu lho. heeh ne gregeten tenanan kok. Mbak Dari, mesok Mas. Mbak Dari aku Oh, ngerti. dalam. Beliau iki latihan apa jenenge? Ngene iki gandrung. Aku ngerti. Sok nak kroprakan kepengin didapuk gandrung. Lah ngaten ta Mas?
Iya ta? Wah gak dadi warok ning dadi sing gandrung-gandrung to. Gandrung-gandrungan. Ben iso ngene to. Izin Bu. Modus sih. Kesempatan. Anjir. Ini tekan nanti gimana ya? Benesu. Salah ya? Tintingannya Mas. Benesu. Atau apa? Mas Yanto kita dek apa? Si kucing? Si kucing? Wah, jos. Ora iso? Oh, dereng anu. Nggih, mesin Mas Toto. Mesin. Hama kacani oce Pak hae Pak. Ajan. Ayah. Pak Sugenge nyun sewu Mbak Dari sampun mambengi mbaturi aku teko jam 4. Iki isih kok peksa. Iki kandel aja. Ya ora apa-apa Dik, aku ora melu-melu. Niki hae mboten. Hae nyusul. Aja monggo. Aja sembarang. Wong bagus tresna kuwi. Senajan wong ngantuk isih metu. Yo. Iya.
dokumentasi nih. Saya belajar Ibu Suwarti Mawar Biru. Ayo. Ini
lokor. Febri, Oh, Febri piye to? Jenengan ya ora tau metu, Dik. ora tau metu to, Feb. Ya. Maksudnya lelagone. Lelagone. Nggih, ora tau metu. Bareng iki bablase apa meneh mumpung seragenan? Dik lemper seragenan meneh. Bablase. Yo. Babal keseragenan sakaremu, Pep. Ayo. Heeh. Wekasan mung
Amit pasang paliman tabi. Ilo dina sena bena ing ilo dunitine bena telak sarik bebeng tawang-tawang mugi linrta saking siku deden Gusti Kang Maha Kawasa. Hung wilahing sekaring bawana langgeng. Durga mendhak kala sirna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa binasta'inu ala muridin yawatin kawa fi kitabin nur karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Inna bainakal kausar fasolli lirabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar sadaqallahul azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Sadripun nun monggo kita tansah sesarangan hangut capaken puja puji dan syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Ingkang napa ing rekalanggan ari punika kita sadaya tasih diparingi pinten-pinten rahmat hidayah ugi inayahipun saengga kita sadaya tasih saged kemal manunggal wonten ing mriki berwajah wonten mriki nuhuni undhane Kang Hamoga Suka nggih panjenenganipun Bapak Pudiyanto miwah Ibu Suwarti. Saperlu jurung donga pangastuljeng dumateng Satmaja tamanten kekalih. Nggih panjenenganipun Deno Esti lan ugi Anas Bagus Arli. Putra panjalu saking keluarga ageng panjenenganipun almarhum Bapak Arif Nur Diyanto miwah Ibu Lia Marlina kadhi pangajap mugi-mugi dados keluarga ingkang samawah sakinah mawadah warahmah Allahumma. Nggih tolong nganten. Kaping kalihipun salatun salam mugi taksih dipun lipahaken dumateng junjungan kita Nabi besar Nabi Agung Nabi Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang sampun kerintis semetipun saking zaman jahiliyah ngantos zaman Islamiyah nggih menawi zaman kang kula lan panjenengan misak punika lan temtunipun ingkang kula panjenengan sami wantu-wantu ing sak mangke syafaatipun wonten ing yaumul kiamah amin ya rabbal alamin. Ing mriki kula menangkani rambataning basa utawi sebagai Master of Ceremony saking Pagiban Campursari Gado Nyamat saking Cendana Putih Entertainment is the best music ingkang dipun pangsani panjenenganipun Mbah Yatman sebagai dewan koordinator panjenenganipun Dedek Kepyuk Steven lan ugi Dedek Cito Jusno kepareng marasuwan badhe coslipun ngantos ing sak mangke paripun adicara ing rekalenggan ari punika ugi sampun kadherek entur kadang widawati ingkang sampun lenggah anggono rarasan mriki langsung kemawon kula jeneng sedaya all artis kangge hambuka gebyar parisuka urut saking Brangsisih Tengen Wanodya mijil saking Saragen wewengkon Surakarta Hadiningrat kepareng jengkar saking sastra pelanggan nggih panjenenganipun Deno Tuti Sugemoy Cendana Putih Ajak no, kasih deh. Selamat siang, Dek Tuti. Selamat siang Mas Kepyuk. Yes, gimana kabarnya? How are you today? Alhamdulillah fine. Yes, I do not for you didn't see. Thank you very much. Oke. Sekecaken Dek Tuti. Nggih Mas. Sakiringipun Deno Tuti Wanodya ingkang sampun boten kenya mijil saking Karanganyar iya to Mbak nggih Sragen ugi wewengkon Surakarta Hadiningrat kita tampisanipun Deno Ndari Eka Wati Cendana Putih hey ajak nong ha ha hey hey iya sugeng siang menjelang sore Mbak Dari Wilujeng siang Kang Masku Anjir sampean hari ini luar biasa tekonnya dhisik dhewe ya iya no iya laran dhewe ya iya terima kasih matur thank you sregep no insyaallah nara kilap Aji, makasih Mbak Dari sudah bergabung. Sembah nuwun Mas Kepyuk. Sekeca akan dumiin. Antrian selanjutnya nomor 3 number 3
wanudya ingkang sampun boten lho iki kok ora kenyok kabeh to ya. Nggih. Yang masih SMP niki, SMP. Tasih keturunan terah Ki Arya Kamandanu saking Surakarta. Denok Sari Reza. Asik. Ajeng nong. Oe, oe. Hey, hey. Op. Sila baca Dek Sari. Ya Mas. Ya terima kasih. Ya, Nanti mau saya panggil ke TV One untuk ngisi acara saya. Nama saya Kardi Ilyas dari TV One. Apa? Ya. Kantil. Kardi Ilyas dari TV Ilyas, One. ya. Dipersilakan sejedak ya. Rehaja Bedar. Kardi Ilyas. Salajengipun menika mahasiswi dari Fakultas Hukum Rimba yang sudah tidak asing lagi di layar kaca jendela dan juga kaca spion. Miss Nara Cendana Putih dipersilakan untuk berdiri. Cek nong. Dan perkenalkan saya sebagai Master of Ceremony dari Campur Sari Cendana Putih yang dikasih nama oleh mbok saya yaitu Dimas Tasno Kebi Andika Wahyu Apinunsi Ansaria Busekites Napyang Atma Negara alias Stephen, itu nama luar negeri saya. Cukup sekian nanggen kula matur kehadiran Binya Wijoro Soman Nunggang Suko bersama Campur Sari Cendana Putih. Paswatipun Sitong 2 Telok Cendana Putih pancen elok. Selamat menyaksikan. Nuwun kawan nuwun. Foto Dek. Hey. Ayo reng. Cendana Cendana Putih.
ngambara ing ngawang anglelangon kebasan tanpa tepi gagasan satemah kinawa ngimpi wah kayak ya oh ya Mas ya wah padahal saja ini nampasnya mengkis-mengkis nih ye ya sampun faktor U nggih. Ora krasa wis meh anu apa kepala 5. Jan wis. Nggih monggo. Sripat sripit lembehane meraga simpen gandes wiragane anglam-lambe sedek sing ngeset ati busana dasar ayu taksih kenya tanpa jiwa takkan ngerti aduh mesem sepet matur lanjut ya. Katon bunga kenyok kang pindho apsari aku jiwane kabeh mau amung ngimpi wah ya des ya oh ya bae
meringet tenan ya Mas. Oke. Katon bunga kenyok kang pindho absare. Yo. Aku jiwane kabeh mau amung ngimpi. Di langit tabur bintang niki jane suasana mengke dalu ning tak icipi saniki. Dinda Hesti terus menanti di mega yang mengangkasa. Kutanyakan barsi manis ku ingat janji-janji pada saat malam nanti. Dinda Esti ku bersumpah disaksikan bumi langit matur nuwun Mas Tri Cerah Bodo kula mlebet Yusuf tangis hati menantipu lan bersinar. Lagu ini tertuju oleh anakku Esti dan Mas Arli. Di langit bertabur bintang sayang, ku nanti kedatanganmu di mega bawah angkasa. Dinda gimana kabarnya? Janji-janji terus ku ingat sayang, percaya rasa hatiku, bintang-bintang mengajakmu sayang, cintaku ke langit. Waktu dulu janjimu disaksikan mega dan bintang teriring rasa cinta kasih
langit bertabur bintang sayang dengarlah tangis hatiku suara malam menyertai sayang bulan indah yang ku nanti monggo sak lembar melih kalau jangan Inggris nyuwun kepareng mik kula dipun inggahaken sedhik Mas Terpikir buat mempelai kakungnya yang paham dengan bahasa Inggris. My darling, I am hoping to have for you. I am also to ask me, my darling. I am hoping to have for you. Remembering what you promised, my darling. I am asking to have for you. I am also going ask me, my darling. Sebelum tak entekkan ya Dek Gebio. Yes. Kita selalu mengucapkan terima kasih kepada seluruh panitia yang dari adzan subuh sudah siap bersedia menjadi among rawuh di hajatnya Pak Pudianto dan Ibu Warti dalam rangka monggo Pak Haji Alipun monggo pernikahan Mbak Esti dan Mas Arli. One in the sky, I see the star, my darling. My darling, I am flying to esku. Matur nuwun Dek Andika Cendono Putih. Dawa ngayu dokumentasi pepujaning ati wis kaya Anom Sulaya dereng niki Pak kados Anom Sulaya dereng mirip kaya ngene
mandang asmara bagi tugas dong sawerane kanggo jiro lupatno iki kok ya apa mengawakku dewe oper meneh Mas nggih Pak nggih betul monggo Pak Lali-lali saire Pak. Duh dewa Jawata Agung welas sono mringwa mambi nanti langgame Pak Iput siap besok kapan katekan jejer bareng wong manis kakean iki Mas umpama sira nahkoda umpama sira nakoda kaya prau sasat darat tanpa tepi nyidam basari asmara monggo Bapak umpama sliramu sekar melati aku kumbang tidak sari umpama sliramu margi wong ayu aku kang bakal lewati sinek lintang
ibu ngersake lagu napa Bu Kisinan. Mawar biru. Garape alus napa gayeng? Mawar biru. Nah saking kula mangke nyuwun Napa? kangene ngati. Kangene ati. Wah, siap. Akhirnya seragenane metu ya, Mas. Monggo pun lajeng rumiyin telaske rumiyin. Nalikane ra ing dalu ati lam-laman sira nanti mati ora bakal lali lakae rintange laku Walah, ternyata bapak iki yo pinter nembang. Monggo, Mas. Iya. Lali janjine lho Mbak Dari. Oh, Mas. Masih bersama Cendono Putih. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng taman alae dhewe nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe lali janjine andane alesane mangkelake ayo sapa wong sing ora gelem aduh ngedandan kowe ora teko Pak Sugeng. Ae mboten, Pak. sampun telas Ae mboten. Wis Jim, open telas, Pak. nanti dibikin sip Oh, dua mengki Pak. dalu meleh. Oh nggih. Oh, sido to. Oh, sido. Oh, sias to, Pak. Saestu, Pak. Oh, alah. Tak kira ora sido lho, Mas. Kita meriahkan Dirgahayu Mbak. Jane kowe nanti lakatmu saja jiwani hatiku sujana kowe kandhe karo wani Cendono Putih.
dilakon. Lagu terakhir Mas. Aku wis dihae lho Mas. Kepyo Mas mau. Blangkon gak pengen hae Mas. Aku ketemu urung dihae lho. Aduh, sakno. Sakno. Biasanya kan 5 lembar iki mau lagi sak lembar tok nara lho iki. Aku urung lho. Oh, cedak omahe rada wedi. Jan-jane kowe ning Matur suwun. Yo. Ayah. Gimana Bapak yang di atas? Oke. Kok jadi sonek? Alirkane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandek ning gulu